Rambutmu lho, Jok. Gak pake ngobat. Gue kusut nih, apa gue? Ya apa, pusing ya, pusing. Cok. Pusing. Baru main lomba Agustusan lho, kok pusing gitu. Kan itu adiang. Hadiah-hadiah apa dia pusi, Pak Rita. Cok. Benda-benda dia pusi ya. Cok. Aja nesu-nesu terus. Eh, tenen dasmu udah tenang. Ada. Pak, sing iki dunia per. Pusing. Apa kene? Oke, ini mau sahabat. Kurang sahabat apa ini? Lalu cerah-cerah lagi bocah Jawa. Orang Jawa kene wong grang mikir apa ki support vehicle ora komben. Lah iya ta. Aku sedina utuh antri pertalit. Lah ora telaten aku sembelih mau ora oleh. Antri nemen ya? Hah? Antri nemen. Jawa. Woi, antri Jawa. Antri Jawa. Piye antri Jawa iki? Tak kira wae pertalit terakhir sing antri Jawa malah. Antri Jawa. Antri Jawa. Antri Jawa. Malah antri Jawa. Kenapa? Hah? Lah iya. Kenapa? Kena. Kena. Sing ndang iso pusing. Antri kuwi. Nah, iya. Aku nek angger apa jenenge mundak bensin ngene iki apa bahan bakar mundak ngene iki sing tak ngene iki ya wong-wong bakulan. Iya, Pak. Bakulan apa? Bakulan apa? Ya macam-macam kok bakul ning angkringan, ning warung, melu mundak. Ya ya jelas to. Ya jelas lah. Kayak tempe barangnya apa nggih bensin kok melu mundak. Ndok mula piye to iki ngen-ngenmu iki. Lah tuku nyang pasar iki ora nggih bensin jelas. Iya. Ya barang yo iso, mlaku yo iso, mbak pedah yo iso. Tempe moro dhewe ngono. Dimini-mini iki ora ya mate. Tempe sing moro dhewe. Iya iya iya. Jujur wis rono. Jare wingi-wingi ra oleh saru rono. Lah iya. Lah kowe kuwi kok iso lah rono. Bambang kuwi mau tempe terus aku nek. Soale sembarang te ning kono kuwi mbak apa jenenge? Mulai yo. Isone mlaku yo sangko bahan bakar kuwi mau. Lah iya. Karo sego yo iso. Karo sego. Sego mlaku. Ya sing pepes pamu jokon sego wis. Wis saiki morane Jogja banget sego jale. Dajal wene morane Yogyo ya to mlaku dajal kadang. Mlaku ning terminal. Terminal. Kemlu aku tekan kono brewok ya. Sembah wong ngono. Teka-teka kono tuwa aja. Teka Yogyo tuwa aja. Teka kono dadi brawolo deh. Iya iya iya. Dijoli ning Candi Borobudur. Tapi kan ya apa BBM muda iki bener-bener efek ya dia. Enggak kayak dhewe tok sih kayak kabeh ngefek sih. Iya kabeh, kabeh. Soale yo bae sama kuwi lho mobilitas ki anune kok kuwi lho. Desainnya liyane ya ora kena tok apa jerek. Ini ki arep turing-turing barang yang malah mikir awak dhewe. Apa ngene iki adewe iki refreshing ben ra mikir. Malah arep budal mikir iki. Mikir iki sejak anu kuwi. Iki apa ki? Lha iki. Dhewe ingin ning isor greng. Yo kene, Bu. Dhewe ingin isor greng saiki ning TK. Lah iki ning TK. Oh, iki. Bengi-bengi bocah saiki mang sekolah. Lah iya. Kurang ajar kok bakul dolanan iki ngerti rame-rame podcast ini dibakuli dolanan. Kuwi pondok pendang ngono kuwi bakul dolanan. Ora manten ora podcast. Ora manten ora podcast dibakuli dolanan. Iku mlumpuk ya cilik. Sesuk tenan sasi ngaji. Sesuk iku terus bakul kacang iki. Heeh. Bare ana dadu. Jamu pacul. Utak mainan dong. Bajil. Iya yo anone bareng iso. Lho. Apa? Fena aja cilik lah, kami kira apa? Lah ya tak, fena ngerti kamu guyu tak? Guyu tak, orang serat rambuto. Rambuto. Dajal tak kalau nopo apa bensin mundak ngene mudeng kurang. Apa ya mudeng deh? Deh ini mau mete kue tulanan rekor. Mudeng ini pakai mundak dok. Pengi mundak. Ya. Mundak apa munggah? Munggah. Ojo saru, ora oleh. Tahu bocah kok iso saru wae. Aku pengen motorku aku bingung lah aku lagi seneng-seneng motor dua tak lah bensin mundak ini. Motormu mesin ini jadi sore tornado. Tak kira mau tornado. Tornado dua tak. Tak sama kok ninja. Suzuki GS tornado. Kawasaki. Kawasaki GS tornado. Tornado.
Iya lagi seneng-seneng apa sekolah lagi seneng-seneng dolanan dua tak iki bensin malah mundak. Ngawalu ya itu. Skrosa. Iya ngelu. Kayak mundak barengan ya maksudnya Indonesia sih 500 atau sana barang segi mau. Saiki ngisi pertama 1000 gak kroso, Bos. Coba aku ngene. Iki apa-apaan iki ya. Ya apa jenenge nek biyen iki aku pertama nduwe motor mas aku 7000 iki full tank motor Supra. Zaman dhisik. Zaman dhisik. Kuwi bensin sik regane 2,5 wae ya. Mbuh piro kae pokoke 7000 apa seminggu apa setiap ngi kali ngisi iki 7000 wis full wis ya wis tumpe-tumpe lah. Wis tekan ngendi-ngendi lah ya. Tekan ngendi-ngendi. Iki zaman dhisik. Saiki. Zaman dhisik lah saiki yo ora le apa-apa 7000 lah. Kuwi 7000 yo. Aku 3000 sepet. 3000. Zamanmu kuwi. Zaman. Kuwi 50. Ketua enak. Ketua enak, dasarnya tua. Anu, dari bintas, bintas lama sini, misalnya, di pecah. Ini so, pitungnya, pitung atus. Pitung seket. Pitung atus seket. Ewu? Pitung seripis? Masya Allah. Ketua enak. Ketua enak, ini mau coba yang dikain latin. Mau coba yang dikain latin. Karang taruna lah. Karang taruna. Karang taruna. Latin. Ya Allah, kelakuan, kelakuan. Wah, itu urusan nomor pun mati. Tapi zaman di sini, zaman Majapahit masih ada bensin di sana. Orang aku ngomong soal ini mulu, soal ini zaman Majapahit di sini. Mantan ane, sopo kae. Kacamata. Desi iki Sumatera, Desi Noman berarti. Desi Noman nang ngono, Desi Bayangan Karang Taruna seperti ini. Oh, kaya. Tangane dhewe ngodelok reca ngodelok jancu. Lah pentonge reca. Oh, tenang. Oh, tenang iki mau reca. Delok bayaran padha iku ho tenang, ho tenang. Gondrongmu padha. Ayo. Iso. Nanti gue nanti gak sempok iya no iso lah itu konversi no BBM lah iso enak pernah enak wih maksudnya cuma nih malih jadi mesin uap no se eksperimen mesin uap ngegedi biya tuh ngaku gas bom iya pangga mesin mesin kuwi mesin bus-bus mesin bakar kuwi bus-bus biya tapi ngaku gas iso jadi kapan kan eksperimen kan gak gas apa gak betul kaya ngaku gas iya kan usumnya malah listrik kuwi toh iya kaya usumnya listrik nah kan ini Pak Ipul loh Pak Ipul Pak Ipul sih lagi badia kaya Ipul aja mlebu ning mik malah ding-dingan menjaga citra terkenal ade figur lho contohnya wong-wong apa betah ning manajemen kene. Ojo, cok ngawuri. Manajer sekali ngomong ngawuri mak celok kita asu. Ayo, bayaran ra tau nyelkit ae terus ngomongane cok. Piye macam bisa diganti gas piye ya? Ganti gas yo. Tambah apa to kuwi? Kira-kira tak bodip motorku tak modip tak ganti gas. Yo wis ane anu gas iku engko dadi tenagane apa jenenge? Kok sepur ngono kae lho. Dek kan uap mau. Heeh, uap mau. Tapi dan disen nggae batu bara. Aro ngusungi LPG 3 kilonan ngono ning mburi. Lah koyo bakul anu apa bak pau. Goreng apa? Karena dhewe lah masalah nek turing masalah. Nek turing koyo bakul apa ya, Ju? Ajar. Asik ta 2 kilo. Lah kuwi lho koyo bakul bak pau gitu. Bakul bak pau turing. Gak iso lah, jariku gak iso, bakarannya bareng gak iso. Alkohol 90% ini pada ya sini, ya kan buk tuh. Eman-eman tapi. Eman-eman. Eman-eman. Liannya apa? Liannya alternatif no? Apa? Liannya bahan bakar alternatif no? Nek listrik gue orang kuat untuk ini, montore apa ya larang, alatnya larang. Alatnya larang. Listriknya iya. Alatnya larang, dinamo ini larang. Urung baterai ini. Iya maksudnya. Ini baterai ABC gelem, baterai anu kan ora gelem rapopo kayak. Kayu et, kayak sepur. Iya. Ya, muka-muka guys, ade bisa ni kerendungo, ya toh. Masih macam bijak kipi, tapi ade sambat aye, jadi. Mari sih jelas, mari kape-kapean melu muda lah, ya toh. Kape. Sembarang kaler melu muda, ono lo. Pulsa ero malah muda ero ngemu. Apa? Pulsa.
Lah. Iya. Ya pulsa ki nggowo mulai ora ngono lho, Bos. Ora nggih bensin lho kulae. Saurunge bensin mundak ki selengo wis mundak mari mumet. Iya. Aja mesin-mesin terus. Heeh. Oh, tenane nebom we melu ra. Kudu godhok teh tempe karo bejo. Karo asin. Tenan iki. Tempe karo asin. Ora maksud e sing pulsa mah lho kok iso mari melu mundak ora ngono nyapa. Kabeh saiki melu mundak, kabeh melu pundak kok diomongi kok. Lho wong kulaane ora nggo bensin lho pulsa. Gur lewat wa lewat topong ngono kuwi kula ane. Lah nek anu selesai mumpung setoran jebul setoran kaya nggih bensin piye iki iki. Transfer kan ya iso. Transfer piye lho nek duit klitik iki terus transfer iki. Ya arep piye jajale. Dek nyek legane masih klitikan kabeh aku rek setor tunai ngono ya terus piye jajale. Iya, ya tapi ya bener tadi apa jeneng gue mau misalkan efek BBM mundak kape ya tapi ya gak menurut kemungkinan mundak soalnya yang ngobane donya ke ya kuwi kok diomongi kok gue tempat-tempat hiburan barang ya mundak maksudnya ini hiburan kasih cilik gue pasar malam pasar malam mandi bola mandi bola mundak mandi bulan yang malah dicepai karo anu andu mandi bulan saya malah dicepai andu mundak rong yang mulu dicepai andu karo sabun mandi bulan yang gue andu iya iya gak bisa gue gini anggo undak andu ke renang masa gue harap anu ayo mandi bulan ngajak siapa pun amu pian ayo gue ajak aku andu cana tapi ampun rumah samu kapan kaya aku ngejak ponaanku tau dulu pasar malam omong ayo mandi bulan iki ki wis wengi engko masuk angin. Aduh ora ngewandu, aku rasa ngewandu. Ae liane ae aku yo ngono. Mati kowe meneh wewe kok. Ya ora kaya mamah bocah iso kon nang piye lho kok iso. Mandu bola. Apa dilek kok kolu aku iki bulane kae iki. Bulane kolu ane wis apa tadi ya to. Ding. Terbiye iki ya. Aku bingung ya arep turing ya wawang ya bensin mbokol wis mono. Kayak motor ku nek ora pertama kan ya cing susah su. Lha piye? Lu motor sombong. Motor besar e. Ya ya. Anu lho, gantine diesel motormu dompeng lho. Diesel opo yo nek solar e. Solar yo ngantri. Solar ngantri. Ora yo ning kene ae ning gunaku ning Trenggalek kono yo. Lha tinggal ngantri solar kawur truk teko peke kok tinggal no. Yo ora lek motor kan dhisik. Wis lempis jit. Wis saiki ngene, wis bensin pertalite kuwi ya. Kowe ngantrimu apa ngenteni mobil ning burine mobil? Ya kan ora. Masa diprioritasne PP motor ora. Ora ojone kok antri ning mburi truk arenti ning mburi bis. Ngantri ning mburi tander kuwi lho kangelan nang pertalite kuwi. Ngerti ra kowe? Iya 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 iya. Tander motor apa jenenge? Apa jenenge musuh Pertamina jadi. Satu sawe ya. Satu sawe lho. Aku kaget di sik pertaman gandengan karo kuwi. Aku iki. Kaya sumur. Tenan. Mangga iki Pertamina. Saurungi muda guys, isi Pertalite 170 coba. Iya, aku mlebu ning rongkone aku mikir ngene. Dadi dipake gitu ya. Aku ngerti ning apa ning internet nganti apa jenenge? Per, apa pemui nganti enek sing ora menampa tander jadi. Enek tulisane ditolak dhewe. Iya. Terus iki gede lho sine kok. Iya. Wis gawe perang sing barcode iki wis gawe perawe. Urung aku urung kene. Si terakhir aku ngisi gue orang nganggo aplikasi tapi dicarti no plat nomor e. Iya iya iya. Tapi ning Trenggalek iki saiki wis kudu nggae barcode, Mak. Trenggalek iku kudu nggae barcode. Kudu nganggo aplikasi. Iya, nggae aplikasi kuwi. Ya, tapi kan yang pom bensin enggak boleh main handphone. Mungkin bakal engko dicetak. Dicetak kaya kertu vaksin gitu. Nek gak ngono di stiker ngono lho. Dadi aku kadang iki bingung soalnya ngejare nek tuku BBM subsidi kudu nganggo aplikasi nyunjukne barcode. Lah tapi ning pom bensin ora oleh main HP iki. Ditutupi ndek aku moro ngono iki. Hah? Tulisane gak oleh main HP ditutupi. Main liyane oleh. Ora apa-apa. Kuwi piye aku main HP tenan ora apa-apa. Tenan ngono kuwi iki. Aku nek kon nganggo panggil kon nganggo barcode arep nggo smart TV aku ning ngono. Neng apa jenenge ning pom to iki nggo smart TV nggo digendong ngono wis mending to. Iso ora langsung ngono ya to. Dijatah solar-solar barang kuwi dijatah dadi jatah piye yo sedina pirang liter kuwi. Nek gak ngerti sih aku ngerti ku bis kapan kae mergo nek aku arep anu bis kuwi. Bis kuwi sedina niku dijatah
1.200.000 1.200.000 duit pokoknya. Ini apa nih ngerti ku ya kuwi. Maksudnya paling ya mungkin tinggu mencegah sing tinggu wong-wong sing gak bertanggung jawab yang malu. Iya, sing timbun. Iya, makanya kuwi. Apa jenis ngoplos, apa segala macem mungkin ya. Segala macem kuwi. Nek dioplos ini biasanya oplosannya apa ya? Oplosane nek ora mesti kadang sprite kadang uga cola. Sak sore sak enak-enak ngono-ngono. Iki ora bahan bakar minyak. Bahan bakar minum. BBM, bahan bakar minum. Minum. Oplos iki mbiyen mbiyen nek jaman sik enek minyak tanah ya. Kuwi enek jenenge irek. Nah, ya kuwi ya. Apa jenenge? Irek. Irek kuwi. Irek kado mama. Tutu betone. Beto irek beto. Iki lek irek kayaan marai tegang. Sing iki tegange malah mergo mlayune bantor. Tegange oke, tegange mergo iku iki engko teko ora montore to. Kan jenenge di anu dioplos to. Biyen gak minyak tanah dioplos karo apa to biyen gak nek irek diesel biasane. Solar kuwi. Solar kuwi. Ya tapi solare solar irek kuwi so udu solar kuwi apa jenenge? Apa? Apa sak ndure ngono apa ya? Irek kuwi campurane solar karo dek. Kok solar karo dek? Solar karo minyak tanah. Ora kok dek. Ya dek padu ae larang lek lek. Ya iki bae rugi lho malah. Kapan ae aku dikongkon paku ya to Pak pikirku aku ora didit. Tiga anu tukokno ke montore tukokno anu solar. Ya tau to anu Pertamina dek. Iya akhirnya pikirku aku dikedi 1.175.000 akhirnya masih selalu kena aku ngopi aku cuh orang muda belas pandemi orang muda belas musa liter pilo merang puluh bisa ngolah ulas bisa ngolah merang puluh cuh aku akhirnya setelah itu mas bisa tertumbas nah aku ngopi mas selalu sing salah aku rasa itu orang itu ngopi aku timbangin ngahing singgu aku tapi bener muda ya panggah apa pom bensin ya ngantri ya ngantri ya butuh lah orang butuh saya kira orang butuh saya tau nanti akan ngomong apa malah dia sing pertama ngomong sing pertama kuwi dai saiki dek niki malah pindah ning Pertalit saiki dream muda isa mono ora ning ngono yo anu apa jeneng lek tuku eceran luwih larang gitu kacek 2000 jadi 12.000 lah kok iso? Lah iya mbok. Kok akeh men? Gah kowe iki badhemu kagen kok. Kenalan kuwi, aku tak tuku lagi bar tuku iki. Lah kok 12.000? Lah kuwi ceritamu ae. Sini sing bakulan yo kowe iki. Sing bakulan raimu lho kok. Lah iya, gampang diblang kuwi. Iya, kok ora tenanan kuwi. Kowe tukumu ning pom. 12.000 antek 11.5 enak sing ngono. Iya, iya apa kuwi? Pertalit. Pertalit. Pertalit itu ya. Jadi kan rata-rata saya ini malah ngomor nih pom. Gak nunggu malah ngantri. Neng kini ini anu gak? Apa jenengnya sing Pertamini duduk Pertamini tapi sing gak keluar lho. Oh, sel. Neng Trenggalek kan enak duduk sel tapi. Mobil ya nih. Ah, mobil gitu ya. Mobil ini atas orangnya pertama kan 14 pilon lho. Oh gak sama ding, kurang 14. Ngomongan ini ngalih rono akhirnya. Lah, ini pulang kini nih mobil. Iya, nah tapi ternyata saya kira ya melu muda. Mobil gue malah pitulas pilo nek gak salah nih. Tapi nek kualitasnya tak pikir apik lho mobil gue nak tak aku pernah ngisi aku ya, kayak enak manis-manis ya ngono lho. Oh, dibuka anu adewe buka tangi sore. Kita elo wi tapi ya mbuh ya. Tapi memang iya dek Rone kan luwih dhuwur teko pertama. Paling dek sese anu karo pertama turbo lah. Mobil wi. Level-e. Level-e sak pertama turbo. Ya memang mirip-mirip lah. Pernah gelem guna aku tak kayak pertama turbo motor aku iya foto Vespa motor aku tak lo padahal ya 250 ya di sini ya otomatis kan jelas mau nanu lebih gede Roni kan apik ora gelem ok lah aku tak gongetan jebol kayak tak turbo kuwi. Oh iya maling ya gue lo kerok kerok motor. Lah iya. Madi motor kan. Kadar alkoholik ke kekayaan. Nah, no terus dia jalan menggak menggok itu orang Trenggalek akhirnya. Kalau orang Trenggalek langsung rakwat. Tapi si dhuwur motor dhewe standare. Oh, standar OE apa pertama turbo ngene pokoke pertama pertama orang gelem biasa. Nek biyen ki pilihane apa premium, premium. Duduk mana enek premi ki lho enek premi ke mana mbiyen ki apa ya kru ngerti kuwi Blitar premi premi premium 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 premium
premik. Oh, jadi premium. Jaman premik paling urung lahir. Anu lho, apa jenenge? Bensin abang lho, lek arane. Ora cara saiki yo pertama kuwi premik kuwi. Saiki premik. Aku jaman semono paling urung nyekel motor, cetok aku motor. Aku sik dakon kuwi. Kuwi dakon. Dolananku sik ngono kuwi. Kowe wis balap liyang lho. Masak ta? Aku lali lek kuwi. Aku lek ngono gepok lalinan aku yo ngene. Hooh tenan. Nek, Mbak, sebagai pengguna Vespa kan yo jenenge dua tak boros ya kan yo bodine semono abote gitu, terus yo wonge yo samono. Tambah kowe wonge semono gedimu. Kowe piye, Mbak? Aku ngerti kesamu apa, Mbak? Solusi gak aku ngerti kalau keluh kesah bom aku gak ngerti. Cuman deke solusine enek solusi siji ning bom iki. Ditambahi geber dadi layar. Ditambahi geber piye? Iya, tambahi geber dadi kok montan kapal layar ngene ngerti ra iku. Dadi tinggo dadi tenaga angin. Karo didamoni. Didamoni layare ning arep ono. Dadi bajak laut deh, bajak darat iki. Wis tekan gone tabrak. Mengkis-mengkis ngene garing. Lah tenan. Jajaran ning bom montarmu bom, kaya ngono ya ta. Mending kuwi. Ora wani masuk angin kok. Iki dijatur ning adon ora wani lho mbek iki dina. Ya nek digendeng wani pangkon. Repone kancane nek. Kuwi iki bensin ra mudhan repone kancane perkara turu lho. Coba iya iki digendeng. Coba iki perkara karo montormu karo Gary. Berat bos, berat. Piye, Bom? Ngamun deh, ngamun. Deh ngangen-ngangen. Solusine piye? Ade krungu bebek muda tatapane kosong. Ndak iki piye lek ku ngolah. Ku kudune gawe apa alternatif apa kayak minyak-minyak jarak apa minyak-minyak lintah apa jenenge BBM. Wedi Mas, ning Mas. Ora enak minyak jarak kuwi dadi anu, dadi BBM. Minyak jarak mesti kapak nih arti. Minyak jarak iki garek kowe ngukurmu ke pirang meter jarak iki jarak kowe gak ngono konsep ora jarak kowe mbom jarak tumbuh-tumbuhan tumbuh-tumbuhan tapi iso lho iku anu nggo memperbesar apa memperbesar daya ingat utek maksudnya e ketoke sing jadi bundal anu dadi kedindase wajib iso kuwi minyak jarak kuwi mbok dikapak nek ning ekstrak piye kuwi iso dadi bahan bakar minyak jarak kuwi tapi iya yo ngono kae terus piye lah sing lagi anyar-anyar iki lho di wingi kan nek sing tentara enek sih maksudnya motor ditambahin mbuh alat apa terus kuwi akhire bahan bakare cuma banyu apa ya wingi walah sing kae nek kae apa jenenge mbuh ya aku dhewe yo urung ngerti urung delok dengan mata kepala sendiri. Tapi tak pikir aku rada skeptis ya sini rapati yakin ngono lho. Berat ya ibu yo skeptis. Aku rapati yakin soalnya kowe kan apa nek jari aku maca sih yo kuwi kan ceritanya banyu di dijumuk hidrogen nitrogene apa hidrogen ngono lho. Nah kuwi uape kuwi dadi bahan bakar ngono. Lah iso dadi apa nitrogen ditok nek kuwi saka banyu kuwi. Lah tapi energi dinggi ngetok nih bakar kuwi. Ni apa hidrogen saka banyu kuwi luwih gedhe timbang metune ngono lho. Dadi ora efisien. Ora efisien. Ora efisien nek aku maca jariku sing ngono. Menurutmu dhewe lah. Menurutku dhewe ya wis goblok-goblok kan aku ngono kuwi ngono lho. Tapi yo mbuh aku dhewe rong tau ngerti dhewe. Main aman ta kowe mergo. Timbang saya dawa saya arep. Iya. Main aman iki. Aman aku dudu aman ora aman. Ngurung oleh apa-apa kok. Iya. Ora aman iki piye jare? Nggih bayar pengacara yo rong ngene kan. Main aman iki jare. Kok pengacara kopi ning ngumpul. Cuk. Lha ning kono ning negeri Konoha kono. Wah bensin yo padha dhek kok ning kono ki yo mundak. Mundake ora aturan kali mundak nopo mundak ora nek omong-omongan ana apa. So anger mundak ngono kek. Syukur anger. Iya syukur anger mundak. Dhek iki mundak no iki dino mundak ana. Anu wis mundak nek ngono ki negeri Konoha kono. Untung aku dari kono. Aku kan ora ngerti dadi kaki. Dhek iki wis mundak lho kok iki mah mundak. Mundak iki mu menang-menangan ngono Mas Dik. Ora kaya jaman semono Mas Dik ning Konoha ngono.
Kene kene kan ora. Ngene kene. Ngene kene tentram. Ngene kene tentram banget ning ngene. Dewe kok wis mani main-main pinggir jurang. Kok kemaki. Anak loro. Iya aku. Jo, jo iki. Apa ya? Ana apa ya kari manajer itu kok ya? Manajemen to. Aku sampe tuku manajemen. Lah ngene ngene kok kok dhewe sawani sisih nyonyor kancane kok iso. Anjir. Artis ku artis iki butuhe anu kan nek ana apa-apa ya manajemen engko kuasa hukume sapa kan manajemen nek dhewe ngono kok iso kok artis-artis artis mikir tangan mikir pra yo artis motor api-api kan mikir pra yo mikir apa mikir pajak mikir apa tuku bensin tuku bensin iso le motor-motor sprot ana kaen motor-motor besar kae lho kaya ngono kae paling dinggo paling seminggu pisan lho iya ora dinggo bendino Korak-korak ya, dia kan support vehicle. Pendino. Motor besarnya dari support vehicle. Aku numpak motor deh aku. Mati-mati sana kan nganti-nganti numpak apat. Apat temen. Apat limo. Apat limo. Motor besar, orang mikir. Ya dia mikir, misalnya ini apa jenengi mundak ini. Kok jenisnya kok apa metu. Aduh-aduh apa-apa. Orang belayar gue lah aku mikir di dalam. Arab belayar gue aku lagi pirang mililiter gitu. Ora lek wi aku ora lek wi aku. Mikire ora lek wi aku ora. Yo mikir saya motor gak sembleyer. Iki mati karena blayer ama piye. Ndang aku yo motor cepat-cepat kok iso. Ya padahal sing motorku apa dua tak iki blayer kan enak banget. Ngono ya reking kan. Tunggu apa dua tak to deh. Iya. Asine arep blayer ya. Malah saya iki mikir-mikir perhitungan lagi. Oh nek blayer sik mikir-mikir piye? Sik kena motormu di blayer. Motorku ora kena di blayer. Apa motor murah kan blayer? Blayer rangop. Kita teng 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 teng. Keri capopo. Keri murah kala blas. Ngono aja ngendam. Sumpah. Apa mana? Pelajar muda ngene iki blayer tambah. Pasang no klakson sing klakson itu beda saik. Nek misalkan lampu ni murup kan listriknya ora tek gede. Supportnya kuning lampu tok. Bel kan sidik. Begitu bele kok begitu lampu ni tak pate ni. Muni ni langsung tete. Kita lagi cari jawab. Kita lagi cari jawab. Belum kemarin tu lah saya. Berarti belmu ni apa? Salah pergaulan. Lu kan tak is jawab ngono anu pecah lagi. Mungkin TPA mesti. Salah pergaulan. TPA B, kau tanya TPA B tu somai lah. Dia tu cilok. Dia tu cilok. Tu ku cilok mantri. Sampai bagian cilok. TPA B. Tetane bubar. Ngono. Biasane gak ngono dhek budak dhisik dhewe. Wayah teko kono bar mangan someme turu, kancane ngaji turu dhewe. Ya kaya aku iki mau dadi diblong tanggoku. Napa? Aku iki di sur aman mau tenanan nggih. Kisah nyata iki. Iya, kisah nyata. Iya. Nah, gitu ah. Iya, iya, apa? Aku awan-awan ya to, tangi turu iki dhewe aturi genduran karo tanggoku. Mas, genduran ngene nggone Mbah Kasih. Nggih. Bar ngasar mas. Ya terus. Bar ngasar cepret aku ngasaran ya toh. Iya iya. Punya apa kau yang punya aku ngasar. Aku percaya. Iya. Aja nih sedih. Aku loh. Oh tenang. Terus jangan di rumah atau siapa? Ngasaran terus. Bar ngasaran kan si sarungan si opo aku langsung budak. Lalu taruh rumah itu aku dicegat. Loh jam berapa lo mas? Masuk apa? Iya jam 4 ya wis aku balik nih. Karena ini jam setengah 4 nih. Bareng asal jam setengah 4 aku budaku ya balik nih aku mulai. Jam 4 trap aku ngetan. Iya. Datang gue aku sih ngomong tuh mau. Iya. Lu sampai mas. Berarti berkat lu ya. Salah gue. Cek sumpah berkat. Gara-gara kamu. Ini piye aku. Karena berkat luar disabotase. Saya ini bisa tete. Jadi jam apa aku mau ngetan gue mau dia neng latar itu neng latar neng emper dia ini so tete. Ayo pak aku ngono. Ya sampai lah mas bubar. Jadi bar madang berkat ya. Saya gimana aku teko. Apa? Ini masalah apa? Karena apa? Ini masalah apa kok emang ngasaran. Ini masalah apa?
Cerita orang kata kaca muda lagi. Kayak muda langsung ngasaran gue. Kleru apa apa. Aku tadi wong api kleru. Tadi wong wong oleh saya kleru piye. Lah kowe iki kowe iki ngono to, padha karo manut dinane to. Jumat melu kancane, melu Jumatan to. Oleh Minggu yo melu kancane, Minggu nang. Ya repot ngono lho. Saya kalian tadi malah mikir, aku ingin asar ini berkorok undang apa diatur di kendurian kui mau kan bareng asar. Dan aku udah asar kan orang sudah bareng asar. Iya. Berarti syaratnya mau mikirmu berarti bareng asar lagi. Iya lah sahur sih. Nah aku udah ngasaran kan yora ora isong urung bareng asar. Makanya aku ngasaran berkorok kendurian kui mau besok. Ya untungnya bareng asar kan ngomong dia genah bareng asar jam 3:30 tenan. Bareng asar jam itu ya bar ngasar. Ini jam itu jadi bar maghrib, bar isya. Bar ngasar pula? Ya bar ngasar. Iya. Maka ada kan gitu. Sesu genah no. Aduh aku. Genah no wong sing ngatur-atur genah no cek lentali goji ini. Segenah ini biye. Orang sing ngatur-atur ini jadi orang sing ngatur-atur tau gue tangan kupas udah sini. Gelip. Aku sebudal bar ngasar pas jam itu mau. Aku tadi mau. Engkau mas jam 4. Ya weh sarungan anu kayak. Iya lah aku balik nah. Jam apa tak aku ngetan nih budal meneh ngasar nih ngasar juga budal balik ya sini tonggo muetan nih mau sini bener tapi urung sampai nek muni terus jam papat mas jam papat nih mas bareng mas gue tuh susu lagi mau mulai susu tapi pikiran mas berkat pikiran berkatan. Ya berat kancane koyo ngono. Ya wis akeh sing kira dijepne ya berkat lho. Apa muda? Anu muda. Lah nang ngajepne berkat lho ngajepne apa? Pikiranmu padha wis. Wis salatane bar salat ngene iki terus pikiranmu terus wah iki lawe berkat muda. Wah, sambel goreng ati. Mulih mangan angin kowe. Mangan ati iki. Mangan ati karo ati. Sambel goreng rene karo ati netok. Sambil goreng hati iya murah enak aduh terus piye iki yes muga-muga anu ae apa jenenge kanggo BBM mundak kabeh malih piye berkate saya aku jenenge nek mundak ke jeneng gak masalah tapi penting ya apa UMR itu melu tundak nah itu wis bener iku lho ya kan raimu we emang sing bener we melu negara kowe ora sing swasta-swasta ngene iki aku melu akhiri lagi gitu. Iya, sing suasana-suasana mesak nih, lho. Saya kan sembarang kali rangel. Sulit sandang pangan bareng ki angel ngono. Yo terane diundak ne, misalkan dagulane opo yo yo glem ra glem diundak ne wong kebutuhan. Yo malah mundak kabeh. Misalkan kopi biasane 4000 diundak ne 5000 sing swasta kan ngono. Ambulan biasane piro? Diundak ne. Ora enak ora enak. Lebih ya sore lagi. Gawat iki. Terus ngenmu sama ne ambulan bareng ngetem info penumpang masa. Iya kan iso. Lho yo ngono ambulan yang nganggo bensin ada kok iso. Yo iya tapi yo gak enak ambulan ngono kuwi. Ora kerane sing mbuh sirung ngerti aku yo. Tapi ora enek jeneng ambulan ngarep-ngarep penumpang ngono ngene yo ora enek kok iso. Ora enek ngono kuwi ngati tok ngono kuwi ngati tok ngono kuwi ngati tok. Dadi timbang grundel nang ngati. Aku kok dadi dia. Ya. Ora tuh nek ngati tok ngene to. Iki direkam berarti iki direkam lho bocah kok iso. Ojo koyo ngono kuwi. Iki direkam lho kok iso ngono. Kelek pungli lho Dek. Aku kok kena pungli ya kancamu ya ya male. Saya ngelu aku ya. Sebare saya Pak iki apa misalkan ngomong karo karo nyetir ya ngomong karo kereta iki bare saya ambulan iki ngombene ya bensin. Terus ya apa keluargamu dilon kondisine kaya ngono piye lah penake ben podo amane ngono ta udah mlaku. Iki teko ngono mau teko cukup samene wae. Heeh. Apa piye? Iki mau cukup samene wae ngono. Mau dadok ngene. Tuh, tapi yo. Astagfirullah. Ora. Iki mau gimana guyon ya, Bos? Gimana guyon? Oh, iya, dadi ambulan iki yo kemanusiaan. Kemanusiaan. Yo omongane kemanusiaan. Tapi manusia yo butuh mangan. Butuh mangan. Ya mangan yo butuh. Itu kebutuhan lho kuwi. Mangan yo nggae bensin. Iya, koyo iya. Iya, gak apa-apa. Wis aku manut ae, aku manut ae. Tundakne yo manut, ora yo yo alah ngono lho. Ya, kuwi mah opo piye ya? Are marai netra ya ra iso ya. Ambulan barang iki main opo ngono ketok ya ra iso ya. Ra iso sembarangan guys, opo mentok opo fasilitas
teka pemerintah barangnya mungkin juga selek semuanya diundak ini kan juga mungkin masak ini karo anu ini barang ini cara awak nyambi tadi apa jenenge mobil manten barang gak bisa ya oh, dekorasi ini manten kan tema-tema manten kali tema bisa usum lah mobil manten nganggu mau apa jenis apat nganggu apa ini temanya ambulan ya unik masuk-masuk jadi bisa yang gue hijab tak paling menjelur bisa gue hijab lo bisa tapi semuanya melaku ya gini bisa ini piye itu saya ini uang di kampung ceperan lo bos ceperan lah tapi yurah kayak mana gue itu berambulan terus gue anu pemadam ya kan konsep-konsep pantau saya nikah kan ini konsep-konsep ada tema-tema ini wilayah pemadam ini konsep ini kok anu bom orang ke wasrabi jadi priwet jadi minggu priwetnya lagi kobongan konsepnya itu gula rumah kobong jadi lagi dia lagi nyemprot-nyemprot ngono kaya jadi ngono orang kok tingguan rabi alah wis kangelan ya gue ngomongin rabi dan nyate modalnya ngurut piro gue fotokopi KTP kakak wih malah ngomongin omae wong barat dia berarti anu pemenang anu priwet barang ngenteni momen sing pas ngenteni gulik kobongan mau orang ada sing kobongan ngobong dewe raga tuh lo oke ngobong omae dewe dan kesan-kesan mungkin mulai rabi dan wawang dia rasa ngebong ya disemprot banyunya nih rapopo dia lagi jepalit-jepalit tangan kena semprotan nih rapopo apa setel konser itu lo konser biasanya di rumah teman air kampanye zaman dijari air salam prat bayo gulung gemak sesianwe lah adewi dengone muga-muga kabeh ki diparingi lancar kabeh amin iso rezekine ya ngundang apa-apa tapi rezekine muga-muga ditambahi karo sing kuasa ya amin disene coba berharap tok ya muga-muga iki maulah kabeh padha sejahtera dengan kenaikan sejahtera semua muga-muga apa jenenge duit sing apa dinggih munggahane mau sing dia dinggih subsidi subsidi terus iso didadi apa jenenge pemerataan kesejahteraan dinggih apa bantu sing ora mampu segala macam kuwi karo muga-muga ora diblongne gendurene kuwi lho ya.